Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukrun walhamdulillah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. Usikum wa iya nafsi bittaqwallah faqad fazal mu'minuna wal muttaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Alhamdulillah, kita sedaya sampun ngancik malam selangkung, sampun nglampahi 24 hari. Kita terus ndedonga kalih Gusti Allah, mugi-mugi Allah tampi siam kita sedaya, Allah ridhoi salat, rukuk, sujud lan sedanten amal kasaenan ingkang sampun kita lampahi wonten sakjroning 24 hari menika. Dan mugi-mugi Allah paring kekuatan, mugi-mugi 5 hari ingkang tersisa niki Allah paring kekuatan lan mugi-mugi kita sedaya saged meraih Lailatul Qadar. Salawatun salam mugi tercurah dumateng junjungan kita sedaya Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi tercurah ugi dumateng keluarganipun, sahabatipun, tabiin, tabiut tabiin lan kita sedaya umatipun, mugi-mugi pikantos syafaat wonten yaumul kiamah samangke. Wonten hadis riwayat Imam Ibnu Majah, Rasulullah ngendika bilih man bana masjidan lillah, sing sapa wonge mbangun masjid ikhlas krana Allah. Niki dipun khususaken masjid, namun dalam keteranganipun bilih membangun amal kesaenan kados masjid, kados sekolah, madrasah dan sebagainya. Lillah karena Allah. Kamafsahil qattah, walaupun ming gedene niku sak sarang burung, napa sak susoh manuk, walaupun awake dhewe bantune bangun bangunan Allah niku gedene ming sak gedhe susoh manuk, au asgoro atau lebih kecil dari sak susoh manuk kuwi mau, banallahu lahu baitan fil jannah, mongko Allah badhe membalas membangunkan kita sedaya rumah wonten surga. Saya dulu ketika membaca hadis niki rada belum memahami, mosok bangun sak susoh manuk itu gimana. Ternyata alhamdulillah kita hidup di masa ingkang kemudian hadis satu demi satu niku saged dipun praktekaken. Misalipun ternyata ketika bangun masjid niki isoe mung bangun sak semen. Sak semen kan paling berapa? Atau misalipun enten sekolah Mbak Asma niku bebaske tanah ajeng nggih ndamel TK misalnya, karena SD-nya sampun terbangun. Sak meter niku ternyata kecekele 600.000. Kemudian nek setengah meter 300.000, seperempat meter 150.000, 1/8 meter niku 75.000. 1/8 meter kan ming 12,5 senti, 75.000. Betul kata Rasulullah. Ternyata dengan hanya membangun 12,5 senti sak gedene susoh manuk niku nanti Allah bakal badhe bales rumah wonten surga. Itu artinipun marilah kita terus beramal dengan amalan seberapapun semaksimal mungkin kita sedaya bisa beramal. Niku sedekah, Pak. Niku infak kangge ngresiki harta kita sedaya. Kemudian tentang zakat niki untuk wong Jawa ngendika nggih nyenggek amalan siam kita sedaya, enek gibahe, enek salah, enek kurange niku kemudian disempurnakan dengan Zakat kita sedaya. Pembahasan tentang fikih sekali lagi kita sampun ngaos Mas Kaji niku sudah pekan ke-30, sudah sangat jelas bilih tentang masalah fikih niku pasti akan banyak pendapat. Itu membuktikan kekayaan khasanah Islam. Selama niku wonten dalil sahihipun boleh dipakai. Ketika kita sedaya terus mengaji kitab-kitab yang kita belum pernah membaca, ternyata kita sedaya mendapatkan ilmu yang baru. Misalipun zakat fitrah ki uang apa beras, itu sejak aku cilik sampai sekarang menjadi perdebatan. Ya gampang, sing penting zakat. Ora usah udur beras apa duit, sing penting zakat karena sudah selesai. Zakat niku keterangane nek ulama tiga mazhab itu jelas kutil balad, bahan makanan pokok, beras, gandum, jagung dan sebagainya. Tetapi ternyata satu mazhab Imam Abu Hanifah itu boleh memakai uang. Sudah selesai, terserah jenengan milih beras atau uang. Ukuranipun nek zaman biyen kula cilik niku 2,5 kilo. Ketika kemudian kita ke Saudi memegang soknya Rasulullah itu ternyata zakat niku satu sok, Pak. Satu sok niku 4 mud. Satu mud itu enten ukurane jelas, kita bisa membeli di Masjid Nabawi itu 7,5. Ketika dikalikan ternyata kenanya 2,75 kilogram. Itu 3 mazhab. Tetapi ketika kita baca kitab lain, Imam Abu Hanifah 3,8. Terserah jenengan monggo. Kemudian waktunipun juga berbeda pendapat. Ayo Masjid Solihin ki rasah, mosok bagi zakate 2 hari sebelum hari H, berarti ndak baca kitab. Waktu yang paling afdol untuk membayar zakat itu kapan? Ternyata man aza qoblal fitri qabla sholah itu zakah makbulah. Sing jenenge zakat sing paling makbul niku ajeng salat Idul Fitri subuh-subuh niku ngeke beras teng penduduk niku paling afdol. Ning sapa sing gelem? Mas Gangsar gelem bagikan sebelum sholat kan angel. Maka kemudian wong sing ngotot-ngotot niku ngangge pendapat Ibnu Umar kapan? 1 atau 2 hari sebelum zakat. Ternyata jenengan ketika membahas kitab lain membaca lagi ada hadis dari Nafi boleh 3 hari atau 4 hari sebelum Idul Fitri. Dan ternyata ketika membaca lagi boleh sejak awal 1 Ramadan itu mengumpulkan zakat fitrah. Gitu nggih. Jadi ini sebuah hasanah yang nanti mendewasakan kita akan berpikir. Maka sudah berlangsung 2 tahun bilih kita sedaya memakai pendapat yang 3 mazhab, Imam Syafi'i, Imam Maliki sama Imam Hanafi. Berapa yang 2,75, kemudian dibulatkan 3 kilo. Ini udah berjalan 2 tahun niki, karena saya pulang di Sambi sudah 2 tahun. Wah, engko nek enek sing nggawa 2,5 kilo pripun Mas? Terima, ndak apa-apa, diterima. Kalau mau kemudian 3 kilo ya ndak apa-apa gitu loh. Kemudian kalau kita merujuk ke Basnas, sudah diterbitkan keputusannya bahwa Basnas memakai yang 2,75 dengan harga Jakarta seharga 40.000. Saya survei tadi harga beras di sini senilai 9, sampai 10.000, kenanya 27.500. Kemudian ngobrol-ngobrol dibulatke wae Mas 30.000. Jadi nanti kita di sini memakai yang sudah berjalan 2 tahun 3 kilo dibulatkan atau uang 30.000 nopo 3,5 liter. Pokoknya aku nganggo sing 2,5 Mas ya ndak apa-apa. Nanti tetap anak-anak kita terima. Engko nek ora didongoni rasah Mas. Enek sing nggo status ada masjid yang tidak sah zakatnya karena tidak didoakan. Nah, ketok orang ngaji meneh kuwi, ngajine ngger sak ustad. Ya, nek nabi niku memang nek enten wong nggawa zakat niku dicekel, Bu. Dicekel tangane. Nek lanang padha lanang, nek wedok ya aja dicekel. Disolawatke, disebut jenenge, terus didongake. Mengke kula tulis nanti ben tinggi dongake bocah-bocah. Allahumma sholli ala Bapak Andi wa ahlihi, Andi kalih keluarganipun. Terus didongake ajarakallahu fima ataita wa barakallahu fima abqaika wa ja'alallahu laka tahuron. Doa liyane nggih kathah. Duh Gusti Allah mugi-mugi saking zakat niki dados ganjarane bapak niki, dados sempurnane amalan bapak niki lan membersihkan harta lan ibadahe bapak niki. Allahumma taqabbal minna, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Muga-muga Allah kabulkan. Itu salah satu doa. Nah, ini masalah fikih nggih. Nanti kita dereng sampai kayak salat ya. Pokoknya misalnya iftitah aku nganggo Allah Akbar kabiro, nek liyane ora sah. Ternyata pas baca kitab lain ternyata enten Allahumma bait baini. Dok, bingung sih. Pokoknya nek bait baini rasa sing Allah Akbar kabiro rasa. Ternyata pas kita membaca kitab lain ada 15 jenis doa iftitah. Makanya Mas Wahyu ini pas iftitah cepet banget. Ternyata mungkin memakai yang subhanallah bihamdik jadduka wala ilahi ghairu. Cendak banget. Nah, ketika kita semakin membaca, kita menjadi dewasa. Niku nggih. Terus kemudian masalah 8 asnaf Quran surat atau bait swidak niku innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin, bahwa sak temene zakat niku kangge fakir, miskin, bla bla bla. Wah, anak yatim entuk zakat mboten Mas. Anak yatim niku tidak ada dalam zakat ini, penerimaan zakat niku mboten enten. Entene fakir, miskin, mualaf, wong sing bangkrut, wong sing duwe utang, fisabilillah kalih wong sing lelungan kentekan bekal niku kemudian dikasih zakat fitrah. Lah, anak yatim ora dikeki Mas, ora dikeki. Tapi kan anak yatim kan miskin Mas. Lah karena miskin niku diparingi. Lah anak yatim duwe bis 10 nggih mboten zakati. Loh, janda kok ora mlebu nggon mriki Mas? Loh, janda mboten wonten di dalam atau bait 60 janda tidak dapat zakat fitrah. Tapi dia ora duwe duit loh Mas ya, karena ndak juga punya uang itu dia mendapat zakat. Lah nek janda duwe gaji 13, entuk gaji sertifikasi, mobil 5 arep mbok bantu apa? Begitu nggih. Jadi itu sepintas zakat, nanti adik-adik kita yang akan menjalankan, ibu-ibu, kita sekali lagi memajukan penerimaan dan pendistribusian zakat niki dengan hitungan, karena awake dhewe jek buka bersama malam Ahad insyaallah. Menu nek ndek ingi wedhus insyaallah didongake mengke bakso insyaallah. Amin. Amin. Ten sing nyumbah tambah nggih kenging, mboten wonten nggih mengke cukup insyaallah. Piye carane? Kemudian sudah kurang 5 hari saking Sambi dereng ngasih keterangan. Janjine niku kurang seminggu akan dikasih keterangan nek iso awake dhewe pengen salat wonten lapangan Sambi. Tapi sampai hari ini dereng enten keterangan. Wedi kula mengke nggih kopet-kopet niku mboten pareng salat teng lapangan. Jane kopet ki apa ya ora mudeng, nek wong arep mulih telek wong tuwa ora etuk. Ning nggon piknik kebak jare ora etuk mudik ning bandara kebak penumpang saka luar negeri, tidak jelas. Tapi itu kenyataan Pak, kenyataan negara Indonesia sekarang lagi ngeten iki. Dados nggih ngantisipasi nek mboten saged salat wonten lapangan Sambi, kan kita harus salat Idul Fitri wonten Masjid Solihin, maka ada persiapan untuk salat Id juga. Maka kita mengajukan mulai malam ini masjid sampun menerima zakat fitrah Jumat, Sabtu, Ahad sebelum duhur insya Allah kita pun tutup lan akan segera didistribusikan. Dalile kathah nggih, saking Nafi nggih enten, saking Ibnu Umar nggih enten. Mungkin nek sing nyetatus ya ben ora sah. Mungkin urusane dhewe. Kita punya pegangan kitab, punya pegangan mazhab, insyaallah mboten ngawur ibadahe. Begitu sekalian diumumkan bilih sampun nerima 3 hari dan akan didistribusikan. Jumlahnya pun dikasih keterangan nggih segitu. Kita memakai yang 3 kilo, adapun yang 2,5 tetap akan kemudian diterima. Artonipun pinten? 30.000. Aku mantap sing 40 nggih mboten napa-napa, kita terima gitu. Sepintas ngoten niku insyaallah mugi-mugi dados manfaat, kita sedaya semakin dewasa, Masjid Sholihin insyaallah terbebas saking fitnah pandemi insyaallah. Sedanten sehat insyaallah. Sedanten ingkang mudik saking pundi mawon masuk ke Gumurjo Masjid Sholihin monggo silahkan masuk insyaallah. Aman. Sehat lan mugi-mugi Allah berkahi insyaallah. Barakallahu fikum. Akhiru da'wana nastaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.